المرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال المؤلف رحمه الله تعالى ونفعنا بعلومه وأسراره في الدارين آمين. عن نزيه العنسي عن ركب المصري رضي الله تعالى عنه قال قال نديك صب رسول الله صلى الله عليه وسلم إن تووه طوبى لمن تواضع في غير منقصة طوبى أتاوي kebagusan, saya wong Jawa bejo kemayangan, iku liman kedue wong ana sing darani tuba niku syajaratun fil jannah, pohon ingkang wonten teng surga. Tuba iku liman tetep kedue wong tawadhu'a kang andhap asor sapa man fi ghairi mangkosotin ing dalem sak liyane mangkoso yani nyacat atau kurang. Wa dhallalan ino sapa man fi nafsi ing dalem awake man min ghairi mas'alatin saking tanpa jaluk. Wa anfaqo lan nginfakaken sapa man malan ing bondo jama'ahu kang ngumpulaken sapa man ing mal fi ghairi maksiatin ing dalem sak liyane maksiat. Wa rahima ahladzullati wal maskanati lan melasi sapa man ing ahli ino wal maskanati lan miskin. Wa khalata lan nyamburi sapa man ahlal fikhi ing ahli fikih wal hikmati lan hikmah yani ilmu sing manfaat. Al haditha nerusno sapa sira ing hadis. Ngaten nggih. Niki hadis nerangaken ting keutamaane tawadhu. Jadi tawadhu niku andhap asor, ngeroso asor, mboten pernah ngeroso luwih mulya. Niku naminipun tawadhu. Kalau ada perasaan lebih mulya, niki naminipun takabur. Jadi tawadhu niku lelawanane takabur. Takabur niki sangat elek, sangat awon. Ngantos wong sing takabur walaupun takabure gedhe diancam mboten mlebu surga. La yadkhulul jannata mangkana fi qalbihi mithqalu dzarratin minal kibr. Jadi kalau tiyang teng atine wonten sombonge walaupun gedhi niku la yadkhulul jannah, boten mlebu surga ay ma'as-sabiqin. Niku padahal kibri gedhi. Ya opo kalau sombonge niku kathah. Lah lawanane kibir niki tawadhu. Jadi tawadhu itu mboten ngingeti, mboten nyawang awak iblas. Jadi enggak pernah merasa diambai luweh mulya, perasaane luweh ngandhap, ngandhap terus. Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam teng setunggalipun hadis donga. Dongane niku ngeten. Allahumma ahyini miskina wa amitni miskinan wa syurni fi zumratil masakin au kama qala. Allahumma ahyini miskinan iki nak cara Imam Subki rahimahullahu taala artine miskinan ay mutawadhi'an.
Jadi maknane ya Rob, kula niki uripaken dalam keadaan tawadhu. Mungkin urip no panjenengan ing kawula miskinan ayo mutawadhi'an mutadzallilan. Wa ambitni miskinan wahsyurni fi zumratil masakin. Dawi Wang Subki maskanah temriki bimana tawadhu. Jadi kanjeng Nabi minta tawadhu fi hayati wa inda mautih, dan minta dihasyar dibarengno, dikiring dibarengno karo wong-wong sing padha tawadhu. Jadi miskinan di sini boten miskin bimakna miskin gak punya harta atau nopo, boten. Niku dawiman Imam Subki rahimahullahu taala. Jadi kalau begitu tawadhu niki pun jadi sifat kanjeng Nabi, lantas sih diminta kali kanjeng Nabi, lan kanjeng Nabi nyuruh tawadhu, tawadhu liman napa nih namanya pun liman yu'al limunak napa sepunti pokoknya intine tawadhu liman ta'allamuna wa liman tu'allimuna au kama qala. Pokoknya intinya kowe kabeh iki tawadhu ana wong sing ngajari ting pampean, juga tawadhu ana wong sing belajar karo sampean. Intinya begitu. Lafalnya kula lupa. Pokoknya ada amr, ada perintah tawadhu liman ta'allamuna minhu wa liman tu'allimuna au kama qala. Jadi kowe kabeh tawadhu dumateng para guru sing sampeyan belajar ilmu lewat niku. Lan juga tawadhu ning gone wong sing sampeyan ajari. Jadi hatta teng murid nggih niku kangen tawadhu. Marat kula cerita teng panjenengan nggih. Kanjeng Nabi niku mboten nate ndelojoraken sukune di hadapan para sahabat. Sahabat kanjeng Nabi, murid kanjeng Nabi sedoyo. Kanjeng Nabi masya Allah teng ngajinge para sahabat mboten pernah ndelojoraken sukune, suku yakni sikil, mboten pernah. Kranten tawadhu kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sahabat kanjeng Nabi nggih tawadhu kali kanjeng Nabi. Dipun ceritakan dan setunggalipun hadis, sahabat kanjeng Nabi kalau tengah jengi kanjeng Nabi samin dingkloaken sirah sedoyo sampai-sampai koyok-koyok ya ni sirah sahabat niki wonten manuke dingklo menang niki tawadhu para sahabat. Jadi pas ngecakno perintah tadi kanjeng Nabi ngutus tawadhu kenggene tumaten guru, kanjeng Nabi ngutus tawadhu tenggene murid. Kanjeng Nabi sebagai muallim, kanjeng Nabi sebagai rasul tawadhu. Sahabat sebagai murid tawadhu. Lah niki berarti mun diterapno kanjeng Nabi juga dipun lampahi kalih para sahabat. Lah tawadhu ingkang dipun anjuraken niki tawadhu ingkang mulya, ingkang tawadhu syarif. Mulane wonten qayyid liman tawadhu'a fi ghairi manqasah. Kadang-kadang tawadhu keterlaluan ngantos ino ngantos boten sae. Niki ampun. Jadi tawadhu ya tawadhu tapi boten dadi akan nakes. Tawadhu tawadhu sing syarif. Lan malih jenengan tawadhu tenggene tiyang niki ampun krono sukiye. Kalau tawadhu krana sugiye mboten sae. Ngantos wonten dawuh mangqama lighaniyyin lighinahu dhahaba thulutsadini. Nah wonten tiyang berdiri ngurmati wong sugih tapi krana sugiye. Krana sugih la li ilmihi wala li salahihi wala li taati. Tapi krana sugih niku dhahaba thulutsadini. 2/3 aku mulai ical. Jadi mulane jenengan kudu ngerti sinten sing kudu kita tawadhui. Termasuk inggih punika khususipun maksud kula tiang sepuh kali, para guru,
lan tiyang sing umure langkung sepuh daripada jenengan. Niki kudu jenengan tawadhu isa estu. Gane wong niku nak mulyakno lan andhap asor dumateng tiyang sing sepuh, itu nanti waktu ndekne sepuh kali Allah Ta'ala ditekakno menyang kiambae tiyang sing ta'zim lan tawadhu dumateng kiambae. Niki dari para ulama berarti ini bisyarah nak kiambae niki mungkin panjang umur sampai sepuh terus didatangkan teng kiambae tiyang ingkang yu'azimu wa yukrimu. Mulanya teng setunggalipun hadis juga dipun sebutakan inna min ijlalillah ikramati syaibah. Termasuk mulyakno teng mulyakno Gusti Allah niku napa? Mulyakno wong sing tuwa. Jadi jenengan wong nom tawadhu kalih tiyang sing sak nginggile. Secara umum tawadhu teng sedaya tiyang muslim, tawadhu. Tapi mungkin wonten beberapa tiyang sing mimbab aula kita dianjurakan sangat kangen tawadhu dumateng tiyang niku. Tiyang sepuh, tiyang sing umure luwih tuwa, guru, tinggi di para ahli bed, tiang alim, lan sapi nunggalane. Nomor kaping kalih, tiang sing angsel tuba bejo kemayangan utawi untuk kebagusan yang luar biasa. Satu wau kan tiang sing tawadhu, lan wong niki gada sifat dzalla fi nafsih min ghairi mas'alatin. Wong sing rasa ina. Dadi dzalil perasaane. Tapi kiye mbak ini ki inane mboten jaluk-jaluk. Jadi kiye mbak e mboten purun jaluk. Nak ana wong ino tapi jaluke apa inone karena jaluk. Jaluk itu kan ino. Nah niki mboten sae. Delokan. Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam niku nglarang nyuwun nggih. Teng kene hadis-hadis kathah ingkang nyelo teng kene wong sing penggaweane jaluk termasuk hadis sing nyebutaken wong niku nak penggaweane jaluk mungkin laisa fi wajhihi muz'atul hamd. Raine niki mungkin ke akhirat mboten-mboten daging. Muz'ah yakni qit'ah. Jadi tenggene raine mboten wonten sepotong sang daging mergi ne wektu tenggene dunyane penggaweane jaluk. Lan pernah wonten tiyang niku sowan teng Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam nyuwun sesuatu teng Kanjeng Nabi. Kalih Kanjeng Nabi ditangleti duwe apa? Tiba itu sih gadah kayak gelas begitu. Langsung kan mundut kalih Kanjeng Nabi. Terus gelas niku dipun sadi, dijual kalih Kanjeng Nabi. Didol. Terus duit ini ki sebagian dikekno tiyang niku kangge dahare. Sebagian tumbasaken alat kados mungkin teng mriki sak mangke sing digawe negor golek kayu ngoten niku. Cukup peso napa ngoten wae walhasil intine alat niki saged damel golek kajeng begitu. Sidawi aja sampe ngetok meneh sampe 15 hari atau pinten kengken usaha. Jadi alat niku dikekno. Akhire pun tenan wong niki terus golek kayu, kayune didol. Lah niku berarti tiang niku duwe lah gedhik. Cara ibarate cuman gelas tok mawon nak nyuwun-nyuwun kalih Kanjeng Nabi kengen kerja. Mboten dipari, mboten diparingi. Mulane banget epe, banget mboten saeni, celo istilahe. Nopo jaluk-jaluk. Ngantos dibahas kali para ulama ketika tiang punya kadar kekuatan untuk satu hari satu malam terus minta-minta itu haram apa enggak? Lah niku dipun bahas. Dadi wonten sing sanjang pokoke ukurane kalau kiambake pun gadah kecukupan untuk makan satu hari satu malam niki dipun haramaken nyuwun-nyuwun sampai begitu sebagian ulama dawuh. Jadi kalau niku haram jaluke terus ya apa sak niki sing dijaluki apa haram ngekei wonten sing ngendikaken nggih. Jadi tiap ono pekerjaan jaluke haram berarti sing ngekei haram. Nah niki sing napa istilahipun susah niku niki. Niku jaluk haram dalam penggawean kan tiap hari penggawean yang jaluk tempundi-pundi ngoten jane teng omahe nggih wonten kangge mangan 3 hari 4 hari misalnya masih niki haram lan niki sing ngekei haram cara sebagian ulama kados sing ini kitab Badrul Majhud syarah Sunan Abi Dawud
tapi eling kula mendikane Said Abdullah bin Alawi Al-Haddad teng kitab An-Nasa'ih Diniyah sing agawe mboten haram. Jadi enggak ono istilah memberi ini haram walaupun jaluke napa haram. Mergani teng setunggalipun riwayat dipun sebutaken nek ono wong jaluk kon ngekei walaupun wong niku numpak jaran. Manane walaupun tiyange tiyang gadah. Jadi jaluk emawon tumpakane napa jaran jaman sak monten jaran kan kendaraan ingkang sae. Ala kulli halin ampun ngantos nyuwun-nyuwun. Mulane ashabis suffah radhiyallahu taala anhum sing dipimpin lan ketuane Abi Hurairah radhiyallahu taala anhu niku mboten ate jaluk-jaluk. Walaupun keadaan pun koyok nopo niki mboten ate nyuwun-nyuwun. Lah aja jaluk-jaluk niki secara sorihan aja, secara ta'ridon juga aja. Terang-terangan jaluk jangan, melameri niku nggih jangan. Melameri niku njaluke mboten terang-terangan. Tapi modele sama alus begitu. Misale jenengan duki teng omahe tiyang cerita nak jenengan niki ngeten mboten hasil, duwe entek digawa wong ila akhirihi. Ya bener ngoten niku mboten njaluk. Tapi sing krungu mesake. Akhire padha karo napa ngoten niku nyuwun. Mulane gak usah secara sorih njaluke juga mboten usah secara ta'ridi. Sing paling enak nak jenengan njaluk aja njaluk teng gede makhluk. Njaluk teng Ar-Razzaqul Qawiyyul Matin. Njaluk teng Gusti Allah Taala. Gusti Allah sugih. Nak jenengan njaluk teng wong, wonge ngamuk suwe-suwe. Tapi nak njaluk teng Gusti Allah, remen Gusti Allah disuwuni. Nak mboten disuwuni nambah duka teng panjenengan. Allahu yaghdabu in tarakta su'lahu. Gusti Allah niki duka kalau njenengan mboten purun para nyuwun. Nyuwun teng Gusti Allah, salli rakaten au arba'a rakaat niyati qada'il hawaid, thumma ba'da dzalik irfa' yadai was'alillah insyaallah tuqta. Jenengan salat hajat 2 rakaat 4 rakaat matur teng Allah Taala. Setelah salam nyuwun ya Allah ya Rabb rizqan wasi'an halalan thayyiba, mun beres. Kadar ceritane Sayyidina Ja'far As-Sadiq radhiyallahu taala anhu, Imam Malik bin Sa'ad waktu munggah teng Jabal Abi Kubais semerap tiang donga, tapi mboten ngerti nek niki Sayyidina Ja'far As-Sadiq donga, ya Allah ya Rabbah tuwa dongane. Bareng ngoten dongane kok enak. Gusti ini astahi inaban farzukni. Gusti kula kepingin anggur, kula sukani paringi rezeki kula. Lha ngoten kan. Terus Gusti, klambi kula niki mun amoh kula nyuwun klambi. Ngoten pun. Nyuwun teng Gusti Allah, langsung dereng barendungane anggur teko. Langsung klambi dugi. Lah ngeten iki lho. Kan enak njaluk langsung teng sinten? Gusti Allah. Lan jenengan nak kepingin kaya Sayyidina Ja'far As-Sadiq model langsung, ya kudu amale kaya Sayyidina Ja'far As-Sadiq. Kalau amale mboten padha ya paling kok rong dina telung dina lak teko nggih. Nak tepat insyaallah gang sak jam lak mboten. Tapi insyaallah tetep uji budak watad da'i idza da'an. Lan jenengan njaluk teng tiyang kadang jawabane mboten enak. Lha sampean kok njaluk aku lebih parah daripada sampean. Tandas kaya ngoten niku ya napa? Mun njaluk ateng Gusti Allah, kata Sayyidina Ja'far As-Sadiq radhiyallahu taala anhu, kesane kalau njaluk teng tiyang niki kurang patiyo sikoh kali Gusti Allah taala. Kita punya Allah, kita punya pangeran, lah pun njaluk manusa sujud menyang Allah taala, kita nyuwun menyang Allah. Nanti Allah taala sing nekakaken. Mbah modele kaya Sayyidina Ja'far oleh diparingi langsung tok anggure teko. Wah nak ngoten berarti jenengan mur masya Allah wali ageng sampean. Wa imma Allah yusakhir annasa ilaik, Allah taala ngrentekno atine tiyang teko teng ngene panjenengan mboten ngertos kabeh apa jare Gusti Allah taala. Ya mbok piye sebabe mergane asbab ar-rizq wa asbab al-lutf niki kadang teko min haitsu la tashkur. Teko tapi jenengan mboten ngerti lewat ndi itu enggak tahu. Sepokoke apa jare sinten Gusti Allah taala. Mulane aja sampai njaluk wa dzalla fi nafsi min ghairi mas'alatin.
lan ep sangat bagi tiang sing gadah ilmu nyuwun-nyuwun sangat ep. Kerenten napa kok sangat ep? Kerenten kiamat gadah ilmu. Ilmu mboten ngajar seperti itu, mboten. Mulane sangat ep. Mestine tiang sing gadah ilmu niki ngertos al yadul ulya khairun minal yadis sufla. Jadi al yadul ulya khairun minal yadis sufla. Wa anfaqa malan jama'ahu fi ghairi maksiyah. Tiang sing kok tuba untuk khairan kamil niki sifate meneh di samping tawadhu napa nginfakaken hartane jama'ahu fi ghairi maksiyah. Jadi iki ambek duwe harta dipun kumpulaken terus diinfakaken tapi diinfakaken fi ghairi maksiyah. Fi ghairi maksiyah ngeten nggih. Said Al-Haddad teng kitab naminipun kitab Al-Hikam. Jadi Said Al-Haddad kagungan kitab Hikam terkenali Al-Hikam Al-Haddadiyah dipun syarai kali Asy-Syaikh Hayat As-Sindi rahimahullahu ta'ala. Jadi Said Abdullah bin Alawi Al-Haddad membahas masalah niki tentang menginfakkan harta niki lho nggih. Niku dawuh pun ngeten. Jadi ana donya ana akhirat. Wonten tiyang atil, wonten jahil. Ajuwi ana donya ana akhirat, ana akil ana jahil. Wong digawe kali Allah teng alam donya niki krana ngambil sangu. Ngumpulan sangu dibawa menyang akhirat. Mulane orang itu kalau akil ketika dapat donya nalika entuk harta niki pasti dideleh tengene tempat sing aman. Lan donya niki tempat mboten aman. Ibarate kaya dene badiyah sing kathah rampoke kathah niki. Tempat yang aman akhirat. Nah, kalau jenengan urip teng donya dapat mal, ngoten nggih? Niki nak pancen jenengan akil, wong sing duweni akal pasti jenengan deleh tengene tempat sing aman. Deleh teng pundi? Deleh teng akhirat. Carane ya apa? Diinfakno tenggine kesaenan kangge bangun masjid, kangge bangun pondok, kangge fukara masakin itu aman. Mergane ora ilang. Jadi nopo-nopo sing jenengan sedekahaken itu enggak hilang. Tapi niku pindah tempati. Asline teng tempat sing mboten aman, jenengan pindah tengene tempat sing aman. Iki sing jenenge akil. Kados misale tiang teng donya ngeten iki nak gadah duit kathah. Mboten nate ki mbak ini ki pikirane tenang ketika uangnya niki wonten teng kene napa omahe ki mbak. Duit-duit 3M jenengan omahe rada sepi atau tonggo gak iso turu bengi 3M panen Lombok. Masyaallah. Bingung. Tapi apa carane ben gak bingung? Digawa teng bank. Lah cara teng donya tempat aman teng pundi? Teng bank. Iku cara donya jenenge mboten aman pisan. Digawa teng bank. Setelah digawa teng bank, turu enak ya bae aman. Lah subhanallah. Al aqil ketika dapat mal ben aman, nah al aqil diteleh teng pundi? Teng ngene tempat sing aman inggih punika akhirat diinfakno teng ngene kesaenan. Jadi Said Al-Haddad nak ono wong duwe mal tapi mboten dideleh teng ngene tempat sing aman dibarotok berarti gak diinfak kono mboten niki berarti maknane dideleh teng ngene tempat sing mboten aman niki ima nanti sebelum dhekne mati donyane wis dicipuk sik kena sesuatu ingkang dadekno rusak wa ima dhekne sing mati akhire donya dipun tinggal jadi sedaya kemungkinan kali niki mboten wonten enake ima tiyang sing mati engko donyane ditinggal ingkang maris justru tiang-tiang sing urip bahkan kadang-kadang musuhe sing maris. Aduh begitu. Lah mbon mulane nak jenengan niku adil iza akhudta syai'an minad dunya fadhahu fi makanin amin. Ketika jenengan dapat donya deleyan teng kene tempat sing aman yaitu teng akhirat. Sing disebut-sebut itulah malukum ma qaddamtum. Hartamu niki sing jenengan infakno dhisik, sing jenengan dhisikno sebelum jenengan wafat, jenengan tasarufaken teng ngene kesaenan itulah sing jenenge hartamu sampean, hartane sampean ingkang hakiki.
Kalau wonten mal mboten jenengan infakno sampai mati, itu berarti mboten hartane jenengan, tapi hartane ahli waris. Subhanallah. Mulane iki mriki wong sing bejo niku wong sing gelem infakno malan jamaah, dene ngumpulno. Nggih, di infakno fi ghairi maksiyah atau di infakno tengene lintune kemaksiatan. Tapi sakniki nak duwe mal, nggih, ngumpulno. Kesel tiap hari. Mulai isuk sampai asar golek duit tok. Barang wis kumpul diinfakno tengene kemaksiatan. Oh niki wis entuk kesel entuk dosa. Nah niki mboten sae, mboten tuba meneh niki. Khusran nah, kaya ngeten iki. Barang wis kumpul duwike digawe napa naminipun nanggap karaoke lan sak teruse. Niki naminipun anfaqahu fi ghai apa fi maksiyah. Walhasil intine berarti nak wonten tiang kok sampai mergawe atau golek harta niki kudu niate sing api, yaitu ketika hasil niku mungkin badhe diinfakaken teng kesaenan. Lan nyoto ketika pun hasil diinfakno teng kesaenan. Nak ngomongin niate ngoten tapi barang hasil mboten, itu berarti niate ghadibah. Iku namine pun goroh niate, mboten pura-pura tok niku. Dadi kudu dibuktekno niat sing kaya ngeten iki. Ala kulli halin berarti golek mal, golek dunyo mboten haram. Justru nak diniati kelawan niat ingkang bagus niku saged nekaken ganjaran, bahkan minaz dzunubi dzamban la yukaffiruhu illa ta'ab wal ham fi talabil ma'isyah. Setengah dosa niku wonten sing mboten dilebur kecuali dengan capek lan susah golek napa ma'isyah. Warhima ahlaz dzullati wal maskanati. Ah niki termasuk meneh sing tuba, sing tuk kebagusan, sing bejo, sinten tiang sing welas tengene tiang sing miskin. Mulane welas tengene tiang miskin, tengene tiang sing zalil ino niku perlu saestu. Jenengan kudu eling-eling meneh hal tun sorun wa turzakun illa bi du'afaikum. Sampean kabeh mboten dikai pitulung, ora dikai kemenangan, gak dikai rezeki kecuali kelawan du'afaikum. Sebab wong-wong sing dhaif apes-apese sira kabeh, wong-wong sing fakir dungane mandi, wong miskin dungane mandi, sehingga jenengan angsal kemenangan dan angsal rezeki itu bi barakah doane wong sing du'afa, wong sing fuqara, wong sing masakin. Mulane wong-wong sing fakir miskin kaya ngene iki kudu diilingi ketika jenengan gadah rezeki, diwelasi warahima ahladzullati wal maskanah. Teng setunggalipun donga dipun sebutaken Allahumma inni as'aluka fi'lal khairat wa tarkal munkarat wa hubbal masakin. Lan iki jupi Gusti kula niki nyuwun nglakoni teng kesaenan, nyuwun saged ninggal kemungkaran, nyuwun cinta dumateng tiang-tiang engkang miskin, wa hubbal masakin. Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam remene teng tiang miskin luar biasa. Panjenenganipun nalikane dipun aturi atau diundang kali tiang miskin, cepat-cepatan rawuh, idza da'ahul miskinu ajabahu ijabatan mu'ajjala. Jadi kanjeng Nabi yajlis ma'al masakin wa yuhibbul masakin wa yarhamul masakin wa yusaidul masakin. Niki kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam jadi binahra bareng kali tiang miskin. Kanjeng Nabi welas teng tiang miskin. Kanjeng Nabi remen teng tiang miskin. Kanjeng Nabi nganjurna welas teng ngene tiang ingkang miskin. Wa khalat ahlal fik wal hikmah. Ya Allah, jadi tiang sing dapat kesaenan iku sifate kathah. Tawadhu, nggih, menginfakkan hartane, welas teng ngene tiang masakin, sing terakhir tapi jenenge dereng berhadis dawa. Lamun terus niki termasuk sifate purun muhalatah campur kali ulama khalat ahlal fik wal hikmah. Campur mujalasah bareng karo wong ahlal ilmi wal hikmah, yani al ilmu nafi'. Lah niki sangat penting. Mujalasatul ulama niki sangat penting. Wa zahimul ulama birukabikum. Jadi para ulama nggih nalikane wonten teng majelis teng pundi jenengan melu rawuh teng majelis. Pergane majelis ilmu niku majelis zikir. Idza marartum bi riyadil jannah farta'u fiha. Masya Allah, kenalikannya sampai lewat teng Riyadul Jannah, kan farta'u fiha.
Akhiripun para sahabat matur, wa mariyadul jannah ya Rasulullah, napa riyadul jannah, taman surga niku? Dijawab kali kanjeng Nabi, hilaku zikri tu majalisul zikri. Lan ngendikane Imam Atha, majlis zikir niku termasuk majlis al halal wal haram. Majlis sing temriku dipun bicara halal iku apa, haram iku apa, apa sing halal sing haram ila akhirhi, yakni berarti majlis apa ilmu. Lah majlis zikir niki teng pundi-pundi nalikane saestu niku majlis zikir, malaikat melu rawuh teng niku majlis. Jadi mulane wa khalata ahlal fik, campur tenggali ahli fik ahlal ilmi. Faedai kumpul karo ahli ilmi sangat kathah, sangat kathah. Paling tidak jenengan ngertos tinggi ilmu, sehingga kadang-kadang jenengan lampai sesuatu keliru, mulai biyen keliru barang awar ulama, ulama ane dawuh, jenengan ngertos, berarti sing kula lampai niku kelintu mulai awal. Begitu. Masya Allah, ngeten iki contone kathah. Wonten hukia anna ba'dun nas, nggih, boten kula sebut ba'dun nas ya ni. Niki masya Allah mulai balik ngantos beberapa tahun. Niki boten ngertos carane adus janabat. Falamma dakhala wa jalasa ma'al ulama, dakhala fil ma'had wa jalas wa jalasa ma ahli ilmi. Kiambae niki semerap. Oh, jadi dulu itu mandi saya enggak perasa. Karena saya dulu enggak pernah niat loh, baru tahu. Itu sudah berapa tahun? Tiap mandi janabah enggak pernah napa niat. Berarti kan boten sah. Qodho pinten taun? Subhanallah. Lho kaya ngoten iku faedahe awor kalih wong alim jadi ngerti. Begitu juga faedahe meneh kadang-kadang tiyang boten paham masalah zakat. Boten paham plus carane zakat iku ya apa, carane korban ya apa. Falamma jalasa ma'a wahid minal ulama wastama'a kalamahu, kiambae ngertos, oh carane begini ya zakat sing bener, oh carane begini yang akikah sing bener, mbiyen cempe durung umur sak belet ta gawe kurban. Oh lah niki ngerti kesalahane kabeh. Mbiyen sak derenge kumpul kali ulama salaman terus, kapan ketemu wong wedok ajnabiyah gak ono hubungan mahram salaman, karo sepupu salaman, goncengan bareng dugi pundi-pundi. Barang masya Allah kumpul kalih wong alim ngerti, oh itu gak boleh salaman karo wong ajnabiyah, gak boleh gonjekno ipare, gak boleh gonjekno sepupune, gak boleh. Oh lah niki faedah sampean teko teng di majelis ilmu. Begitu coba nek orang ngerti terus ya apa. Zaman biyen durung kumpul kalih wong alim kiambake gak tau kudungan, mboten ngerti memang kranten lahir keluargane ora kudungan kabeh nduk ndi ngoten. Masya Allah, sampai roke sak dengkul barang ngoten orang jarak. Layah-layah teng masjid ngrungokno wong alim ngaji. Lho, tibae kliru kabeh. Taubat ilallah, subhanallah. Lho ngeten iki faedahe teko teng ngene majelis ilmu. Mulane saestu sangat penting wong teko teng ngene majelis para ulama, hatta misale mboten paham napa sing didhawuhno, niku mboten rugi kranten asal ganjaran, pun asal ganjaran. Hatta misale turu niku meluntuk. Nggih, hatta misale gak paham meluntuk. Jenengan emot hadis sing nyerangaken fadilai ahli zikir. Masyaallah. Dadi innalillahi malaikatan sayyarin. Gusti Allah gak ada malaikat sing tukang mlaku golek majelis-majelis zikir. Barang pun rawuh ketemu melu binara, pun malaikat-malaikat do binara. Sampai akhirnya intine cerita Allah Ta'ala nyukani anugerah ngepura tinggini ahli zikir ini. Malaikat matur, ya Rab, temeriku wonten tiang sing melu lunggo tok, tapi mboten melu di zikir. Kok jenengan sepura pindah gambile ngoten? Tiba-tiba jawabannya Allah Ta'ala, ha'ula'il qawm la yashqa bihim jalisuhum. Ha'ula'il qawm la yashqa bihim jalisuhum. Jadi sing wari lunggo niku mboten ciloko, melu untuk enak. Walaupun tekone tingine majelis zikir karena layah-layah keselen pas lunga teng masjid apa istirahat teng masjid layah-layah melu lungguh nang nguri ana wong zikir Allah melu disepuro pisan ulail qaum la yasqa bihim salisuhum. Kadzalik majelis ilmu kan majelis zikir, ya mungkin tekone gak sengaja layah-layah atau teko sengaja gak paham enak ulail qaum la yasqa bihim salisuhum. Mulane jenengan kepingin duwe mahabbatillah, mahabbati rasulillah, sering kumpul kalih para ulama,
kersane jenengan pireng napa sing didhawuhno hadise Kanjeng Nabi, sifate Kanjeng Nabi, sifate para aulia, carane ibadah sing bener, taat sing bener. Kalau tiyang pun tebih sange majelis ilmu, tebih sange majelis para ulama, niki mungkin alamat pun, alamat khusarah, alamat yang mbak mboten faham lan mboten gadah cinta dumateng ahlil ilmi. Qala wa khalatu ahlal fiqh wal hikmah. Masya Allah, kadang tiang-tiang, kadang sebagian tiang niku kadah anu nggih, kadah perasaan nggih, kadah perasaan ya opo begitu badhe kumpul kalih ulama ya opo ya opo. Jane mboten saged ada perasaan kaya ngajan. Kalau memang hajat teko. Nggih. Lah kadang-kadang wong alime nggih repot. Badhe ngejak nggih bingung ya mbak ini ku. Ya opo ya opo ya wis. Jadi enake buka majelis sing zahir ketinggal tiang kata. Jadi umpama wonten tiang kepingin melu ngrungokno melu ngaos niki mboten sungkan mboten iki. Walhasil ala kulli halin niki nerangaken keutamaane tiang satu ingkang tawadhu, nomor loro ingkang nginfakaken hartane, nomor telu ingkang merasa dzil-dzul terus, nomor sekawan, nomor gangsal duwe sifat rahmah tingine ahlaz zullah wal maskanah. Wau kula terangaken iki sangat penting nggih, gadah welas tingine wong sing dalil, wong sing miskin. Welas niki kudu dibuktekno kalih Musa ada kalih Muasa kalih ihsani. Wa khalatu ahlal fiqh wal hikmah, sapa ngerti dengan barokah kumpul kalih ahlil ilmi anake seneng napa ilmu. Qala an Anasin radhiyallahu ta'ala anhu qala ngendika sapa Anas qala ngendika sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam walladhi nafsi biyadih demi zat nafsi kang utawi nyawa ingsun iku biyadih ing dalem kekuasaane alladhi niki sumpah nggih. Jadi Kanjeng Nabi sering nggih mboten istilahnya mboten disuwuni sumpah tapi langsung sumpah. Mergane dawuh sing badhe disampaikaken niki sangat penting, jadi dikuataken kalih sumpah. La yadullah, jadi walladhi demi zat nafsi kang utawi nyawa ingsun. Nafsi niku ay ruhi iku biyadih ing dalam kekuasaan Allah. Jadi dawuh nafas itu maknane kata. Nafsun kadang maknane awak. Awak niku juga nafas. Terus badang maknane roh kaya walladhi nafsi biyadih. Kadang-kadang maknane darah. La nafsalahu sa'ilun. Jadi mboten-mboten darah sing mengalir. Kadang-kadang maknane kata hati sing ya. Walladhi nafsi biyadih la yadau ora nyelehaken Allahu sapa Allah Ta'ala. Ar-rahmata ing rahmah ing welas. Illa ala rahimin angin ingatasi wong sing welas. Ini kicubi Gusti Allah mboten welas kecuali tinggini tiang sing welas. Loh kulna matur sapa kita ya Rasulullah, kulluna utawi sekabiani kita iku rahimun wong sing welas. Ngeten Kanjeng Nabi dawuh Allah Ta'ala mboten deleh kewelasan kecuali tinggine tiang sing welas. Berarti mana nih nak kepengin tok rahmai Allah kudu welas. Lah sahabat niki muskil, muskile ngeten. Lho kuwabe tiang itu kan ya welas. Ayo jubi jenengan sebagai orang tua. Niki pun pasti wis welas teng anak. Welas teng nopo? Anak wedok, anak lanang niku pun pasti. Nah ono wong tua gak welas teng anak ya berarti minha begitu kan. Niku pun mesti wis dadi tabiate tiyang mboten wong tok welas teng gene anak niku. Hatta ayam welas teng anak. Macan mawon hayawan welas teng anak. Nek ora percaya cubi jenengan teng alas jipuk anake macan. Nggih. Nek ora jenengan mungkin dikejar-kejar kali macan-macan. Niku pun dados tabiat hatta mboten tiyang welas. Ngoten. Sapi niku kurang nopo nih kali anak ingatan hati-hati bener aja sampai ngideki anak gitu. Niki rahmah ngoten. Jadi sahabat niki janggal kabeh kita kan pun welas kanjeng Nabi
Kulas teng anak misalnya nggih. Kulas teng bojo. Kapan wong kan kulas teng bojo? Mboten kulas teng bojo nggih mumpun pisah dangu. Wong-wong iku duwe tabiah napa naminipun bosen kok. Jenengan jejuduan wis 20 tahun, 40 tahun ya ora ana bosene mawaddah waroh warohmah mesti welas. Lah nek ana wong duwe bojo ora welas ya berarti tiange piye ngoten perlu digawa teng kene. Teng kene tabib sing ahli masalah kejiwaan nipun. Mesti welas mawaddah roh rahmah. Berarti nek ngoten kapan wong teng donya niki mun welas. Teng kene santri mawon sing asline mboten wonten korobah niku welas. Jenengan gak ada santri kok santri ini dicelo diejek kali tiang nggih mboten trimo. Mboten nggih welas. Jadi ini pun gawan istilahipun. Lah yok napa? Mulane sahabat niki tangklet ya Rasulullah kulluna rahim. Kita kabeh welas berarti kita kabeh mesti ndo rahmai Allah. Lho tibae dijawab kali Kanjeng Nabi ngeten. Qala ngendika Kanjeng Nabi, laisan ladzi yarhamu nafsah wa ahlahu khassatan. Laisa ora ana sapa rahim wong sing welas sing ngahai diwelasi kali Allah iku alladzi iku wong yarhamu kang welas sapa ladzi nafsahu ing awake ladzi wa ahlahu lan keluargane alladzi khosatan hale tertentu walakinil ladzi yarhamul muslimin. Tapi ini wong sing melasi sapa lagi ing pira-pira wong Islam. Subhanallah nggih aku kula tambahi keterangan gedhe. Sahabat kan tanglet teng Kanjeng Nabi, lho kabeh kita niki welas Kanjeng Nabi. Niki pemature sahabat leres. Kabeh kita welas, welas teng awake jelas. Welas teng keluarga, welas teng anak. Lho ketibae jare Kanjeng Nabi gambele bukan itu yang saya maksud. Tapi rahim sing diwelasi kali Allah niku wong sing welas teng al muslimin. Wong sing welas nek wong Islam kabeh ora cuman welas teng awake dhewe, mboten welas teng ngene anake tok tapi teng sedaya tiyang Islam. Lah ngene iki lho, nerapno rahmah teng ngene al muslimin niki nggih mboten gampil lho nggih. Masyaallah, sedaya tiyang muslim niki dulur njenengan. Jenengan mentahkik keukhuwahan antaranya jenengan kali muslimin niki dari masih sakit. Kita kumpul karo wong Islam tiap hari nggih. Tapi mbuktekno nak kita niki dulure wong Islam dengan arti welas tenan, perhatian tenan, nolong tenan, wis pokoke kados dulur memang itu kan nggih tesih dereng mungkin sedaya tiyang sakit. Nggih wonten kathah sing sakit tapi nggih ngoten mboten sedaya sakit. Padahal kita wis krungu innamal mu'minuna ikhwah. Kita wis ngerti fadilah rahmah tapi kadang masalah tatbik niki sing sangat sulit. Jenengan pernah krungu wonten tiyang Islam lagi kena musibah terus jenengan kiambakan nangis eling ya Allah musake ila akhirhi kadang mboten tekan, mboten dugi sak monten. Kadang-kadang krungu si fulan lagi kena musibah niki tapi ati nggih mboten yataharrok. Ati nggih mboten gumrejet ya apa ya ora. Ya pancet kaya gak ana apa-apa. Ini berarti maknane tesih dereng wonten rahmah dumateng al-muslimin secara ammah. Jadi intine nak kepengin tok rahmate Allah, wong Islam kabeh iki welasi. Lah ya apa carane welasi? Apa berarti nulung teng masalah urusan dunia, urusan harta? Oh mboten harus begitu. Nggih mboten harus begitu. Jenengan dongakno tiap-tiap bersolat tengene tiang Islam. Muga-muga keadaane tambah sae. Muga-muga tambah Masya Allah enak elan sak teruse diparingi selamat saking balak saking musibah. Itu sudah termasuk gambarane rahmat tengene tiang Islam. Dan jenengan gada ilmu-ilmu jenengan tularno tengene tiang Islam lintu. Niku termasuk gambarane rahmat. Jenengan gada dunya luwe wonten tiyang Islam pas butuh jenengan sukaaken lan bantu niku termasuk rahmah. Jenengan semerap tiyang muslim sepuh mboten sakit melampah jenengan tuntun misalnya sampai dugi tujuane niki nggih gambarane welas tengene tiyang Islam. Jenengan misalnya duwe anak urung iso apa-apa terus jenengan welasi dipun kirimaken dibiayai ngaji niku nggih termasuk welas. Jadi contohnya welas niku kathah sangat gambarane mboten cuman setunggal.
Pokok intine rahmah, kadang-kadang rahmah bidu'a. Kata cerita ingkang pun sering kula aturaken teng panjenengan nalikane wonten setunggalipun wali dipun sanjangi kalih murite, dipun suwuni ndongakno elek tenggene tiang-tiang sing lagi rame-rame nglakoni maksiat, kenging ndongakno elek mugi-mugi rusak kabeh, hancur kabeh. Lah kok tibake karo waline nambah didongakno muga-muga dadi ahli jannah kabeh. Lho maknane ya apa? Maknane muga-muga taubat kabeh dadi wong apik kok terus dadi ahli jannah. Iki berarti jawaban lang yang luar biasa. Ini jawaban yang timbul sange rahmah qalbiyah, rahmah ingkang saestu. Dugi mriki wallahu taala alam. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala sahbihi ajmain. Allahumma jali ijtima'ana hadha ijtima' بارك وتفرقنا من بعده تفرقا معصوما لا تجعل اللهم فينا ولا معنا ولا إلينا شقيا ولا محروما ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وصلى الله وسلم على سيدنا محمد والحمد لله رب العالمين الفاتحة